Halo lur. Ya, ngertos lagu ini mboten? Ora-ora. Mboten ngertos. Alah, ora tau delok TikTok sampean. Oh, TikTok wifi ra Kowe duwe. kuno kuwi. TikTok biasa HP Nokia ae. Jajal yo TikTok yo apa? Permen wae. Permen. TikTok permen. Ketara dalang ora gaul ya ngene iki. Lawas wae susu. Halo lur. Urip kuwi kudu disyukuri. Sing penting ben dina nyambut gawe. Golek duit nggo mangan kancane dhewe. Nek duwe kancane suwapo. Golek duwe mangan kancane dhewe lho. Ayo wong ngadeg rusak raimu tenan. Mau ngadeg Aja. tak Kaya nantang to Mas. Aja wis ngene lho. Sampeyan mbok mesel lanang aku wedok. Wedok ku wedi. wis sabar. Iki apa iki? Wis sabar. Watosmu Wis ora usah. Bawa mau Ora usah sushi. timbang. Iki apa iki kira? Takut cangkemku. Niki sae. Niki sae. Niki mbok yo nembang sing- sak nembang niku sae. Lah kula Wong Lah dase kok klono sih. iya ndase. Balen aja. oh. Wo. Tuwe bak. Temban. Delak nembak mesti ngono kuwi nyapa. Kenapa? Wong gila nembang niki lho sae niki. Lare niki lak nembang wong kok ngene niki sae. Enggak elem. Hei. Suwek lu jarike. Sapa sing suwek? Usi. Suwek sak Jero-jero. wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Percaya apa ora? Nadane ungkane sitok. Loh, sae niki. Ra iso lho, kan. Alah, Bengi iki patine sing den. jenengan nantang unggah loro. Nada dhuwur kalau wingi kula unggahi. Iya. Wong kok ngene. Saur wae. Ambekan, Bos. Niku. Sing penting ambekan, Bos. Niku Vokal carane mengambil nada tinggi yang Ya. Enduk. Ayo. ambekan. Lek ngeder karo lu ngono lho. Lah. Wong sakmono, Pak. wong percaya mboten? Nggih, percaya. Ambil nafas. Ambil nafas. Wong Apa terus mbok tokne terus wong ya percuma lamu ngambil mau. Lanjutkan. wong kok